Aku mau wis kandha karo kowe, lambarana ati ikhlas, lambarana ati sabar. Merga tentreming urip ana ing jagat mau ora katandha akeh ing brana picis lan ora katandha dhuwuring derajat lan pangkat. Percaya wong kang tansah nampa marang kodrating Wang Mahanasa, wong kang tansah nampa marang pestining sing gawe jagat, sayekti ing kono bakal antuk kanugrahaning Wang Mahawidi. Aku mau wis kandha karo kowe, lambarana ati ikhlas, lambarana ati sabar. Merga tentreming urip ana ing jagat mau ora katandha akeh ing brana picis lan ora katandha dhuwuring derajat lan pangkat. Percaya wong kang tansah nampa marang kodrating Wang Mahanasa, wong kang tansah nampa marang pestining sing gawe jagat, sayekti ing kono bakal antuk kanugrahaning Wang Mahawidi. Aku mau wis kandha karo kowe, lambarana ati ikhlas, lambarana ati sabar. Merga tentreming urip ana ing jagat mau ora katandha akeh ing brana picis lan ora katandha dhuwuring derajat lan pangkat. Percaya wong kang tansah nampa marang kodrating Wang Mahanasa, wong kang tansah nampa